Mbak Nur, Lapo? sampean niku wingi gak mlebu kerja. Iya lah, gak enak awak, Mbak. Paling ngono iku atasane wingi apa utang ning aku. Utang mana? Iya, aku lho Mbak Nur blewenger digawe utang-utangan. Nah, wingi sampean gak mlebu gak kena, aku sing kena. Ya bener sih utangku mek titik 100-200, tapi lho Mbak, terus-terusan nek gak dibalekno. Aku ki katene gak tak selangi ku jenenge wong atasan ya. Diselangi ku terus yo cuma digaja-jaga terus. Nopo sih, Mbak? Enak sih sampe lek nyili ngono iku. Gak tau diseneni kan sampean ning kerjaan. Lek sampean gak nyili kok tambah dicing sampean, disenen-seneni tambah. Wis bano Mbak Nur aku gregeten ambek Bu Iyus iku. Lah ya apa wis pokoke aku berjanji ambek awakku dhewe ya. Lek wonge nyuwulang maneh gak katene aku ngekeki wis. Temen ta. Iya wis aku berjanji wis blenger aku Mbak. Mbak Farida, silakan masuk sebentar. Nggih Bu, enten apa? Ya Mbak, kan iki ada apa iki selamatan, aku mau nyumbang pinjam uang sebentar ya 300 saja. Ya Mbak ya, pinjam 300.000 aja. Ya. Yang kemarin Ibu pinjam kan belum dikembalikan Bu. Alah, wis kayak biasanya loh Mbak, sampai hitung dewe sampai total. Engkau nanti kalau wis ada Mas tak kasih. Nggih, iya ndak apa-apa Bu. Langsung ditransfer ya Mbak ya. Nggih. Ya, makasih ya. Wis silakan kerja lagi. Nggih. Dua bolancene. Wes salah. Aku terus kerja iki koyo ngene gak kerja iki tambah koyo ya apa? Alah yo.